Margi ning Rahayu. Kamu ngetes gua ya. Wanodya ayu utama ngambar arum ing kusuma mulat leneng brangta agawe sengseming nala gambar arum tan kuciwa katon memanise sekar mekar lan melati pinonce katon kinelung takkan dieneng jagat katresnan ayo ayo Gendo Wulan Alfadia rungokno wang ayu dada yang lebih indah dada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu yo ada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu yo rembulan kang sumunar nyekseni tresna jatuh tak ono liya mung sira wong bagus tak ono liya mung hitam putih ya dek sesuai dengan tema untuk hari ini. Yes, manten kakungnya pamer bojo ya nduk ya. Egalne Wulan Alfadia aye sejaman ke canglo manglo canglo Mailah hati kamu canglo manglo halo yo ba
Kepada Civina dan kawan-kawan ditunggu sawerannya. Cici maju. Ada Cici siapa aja? Civina. Yo. Cici. Wong ayu aji nyedang. Angkep ragaku. Sing lara brontok ing atiku. Mergo kabeh Aduh sayangku, pintu bla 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 bla, pintu samudra pasang tantang poa. Pasukan jogetnya kumpul yo. Wasing sliramu sayang, cahyane bulan kang sumunar angguring tawang. Yeti sliramu kang dadi lamunan. Asik. Terima kasih. Masya Allah. Berkah coba itu baik banget ya. Asik. Ini Cici Vina namanya. Ya ini Civina. Cida thank you. Bu Sri thank you. Cida thank you. Civina thank you. Mama Rizka thank you. Makasih. Tunggu joget dulu. Sing hatiku angen-angen tumlawang suwung ing wengi sepi tansah nganten kamu jo sayangku. Pindo samudra pasang ganteng polangen. Aku mring sliramu sayang, cahyane bulan kang sumunar angguring tawang. Yeti sliramu kang dadi lamun. Pindo samudra pasang ganteng powangen. Aku mring sliramu sayang, Yo. cahyane bulan kang sumunar angguring tawang. Yeti sliramu kang dadi lamunan. Yeti sliramu kang dadi lamunan. Terima kasih matur suwun. Mbak Rika makasih. Itu mau disawerin nggak? Janda kedua kali. Spesial buat kalian yang menjadi anak pertama, yang menjadi tulang punggung. Semoga hidup kalian, semoga selalu dalam kebaikan, rezeki yang lancar. Tos dulu kita. Tak ceritani cerita sing paling ngelarani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak trimo. Sing gawe tambah loro wong tuwa ono kaya ora ono. Ngendi kasih sayange sing kaya cahya
Dimase. Sing kacau. Yen pancen kudu pisahan aja nganti ana dadi Ren ren ren. berjuang ning dalan dhewean. Ora ono sing jalo dilairke Keluar. keluarga sing koyo ngene. Tak nampa apa-apane Saur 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 saur.